passwordnya pindah dit. Yo wis ayu, bojoku sing ayu dhewe, ra ono tunggale, gendang ngomong apa sing mbok kepingini, gendang tak turuti. Sing tak pingini, sing gampang-gampang, cantik tetep keturutan. Aku pengen pentol, sing ana endoke. Aku pengen pentol, sing ana endoke. Aku pengen pentol, endok, sing ana amine. Sing ana endoke. Kowe pengen pentol, Sing double endoke. kowe pengen pentol ngendok. Sing akeh amine. Skorpio terima kasih. Sama Mas Rian iki sapa ya? Riana sapa? Ah, Bu. bojoku meteng-meteng mulan, bendino ngiler jarene nyidam. Sak jaluke kudu keturutan, iki nyidam apa kesempatan. Maju lancar. Iki ngono perbuatanmu mas, mataku cilik kok gawe. Terima kasih. Gawe seneng kae wong karo, rati wae mencet kowe nesu. Nesu. So, yo, yo, yo. Oh, habis ini ada aku Dudu Rojo, aku masih lali. Iya wis ayu, bojoku sing ayu dhewe, dewe, gendang ngomong apa sing mbok kepingini, gendang tak turuti. Sing tak pingini, sing gampang-gampang, cantik tetep keturutan. Aku pengen pentol, sing ana endoke. Aku pengen pentol, sing double endoke. Aku pengen pentol, endok, sing akeh amine. Kowe pengen pentol, Sing ana endoke, kowe pengen pentol, sing double endoke. kowe pengen pentol ngendok. Sing akeh amine. Dulu pedot, Mas. So, Tapi dikasih aku Dudu Rojo dulu nggih. Nggih.